Mas, Tekon ndi kon? lamar kerjaan ae nanti ora ketrima. Wis kok sumpek kau ngene iki. Lho, mosok ngamar nang rumah sakit lho. Ono Mas. Ono ta? Persyaratannya apa iku? Penak persyaratannya. Tapi kon kudu gresik lho. Itu persyaratannya. Gering apa maksudnya Mas? Yo, kudu gering cek iso mlebu kono. Siangkrek awake kudu dadi pasien ngono ta hari koyo. Yo wis kok lek gak gelem. Ono jane nang kono supir ambulan barang ono ya nglamar kono po iso nyopir kon. Waduh, iki sing tak goleki. Tapi masalah aku gak iso nyopir ya Mas. Waduh. Lah yo opo kok lek gak iso nyopir yo nglamar dadi burine sopir ae. Loh, lah iku lah aku malah dadi pasien maneh. Oh, anjene jancuk leri kowe iku kocok kok.